Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Lanjutno sing wingi ya, bahwa amar ma'ruf nahi mungkar iku taju ila khamsatil asya, butuh 5 perkara. Awaluha ilmun, utawi kawitane khamsa iku ilmu. Li'annal jahil la yuhsinu umroh bil ma'ruf. Li'anna krana sak temene jahilun wong bodho iku la yuhsin ora bener apa al umroh sapa wong perintah bil ma'ruf kelawan aku. Jadi yang pertama yaiku ilmu. Disebutno nek wong bodho iku dikhawatirno perintahe iku kliru, apik diarani elek diarani apik mergo ora duwe ilmu. Asani utawi kang kaping pindho, ayuk sida ing yen to nejo sapa wong bihi kelawan perintah wajhullahi ta'ala kelawan ridane Gusti Allah, wa izatin lan ngluhuraken agama. Yang ketiga yaitu yang kedua yaitu perintah amar ma'ruf itu harus berdasarkan lillahi ta'ala, nyupri ridhane Allah dan niatan untuk meluhurkan agama. Saya lanjut halaman berikutnya. At-salis utawi kang kaping 3 asyafaqatu ala may ya'muru. Asalis utawi kang kaping 3 asyafaqatu utawi welas asih alaman ing atase wong ya'muru kang perintah sapa wong. Fa ya'muruhu mongko perintah sapa wong. Fa ya'muru mongko perintah sapa man billadzina maring wong kang biladina ing wong kang watawadadi kelawan lembut lan rukun. Li'anna Allah ta'ala qala li Musa wa Harun khina ba'asahuma ila Fir'aun. Khina ing dalem mangsane ba'asahuma ngutus Allah ing Musa lan Harun ilai Fir'aun maring Fir'aun. Li ana wa ta'ala krana satemene Allah ta'ala iku kala dawuhaken li Musa maring Musa wa Harun khina ing dalem mangsane ba'asahuma ngutus ing Musa wa Harun ila Fir'aun maring Fir'aun. Fayaqula lahu qaulan laina fakula lahu mongko dawuhana kabeh maring Fir'aun kaulan lainan kanthi dawuh kang lembut. Jadi yang ketiga iku nduweni rasa kasih sayang sing didakwahi, sing dikandhani. Jadi kudu nduweni rasa kasih sayang, ora benci lan mangkel.
ngajak karo cara kelembutan dan penuh keramahan kaya dawuh Allah Ta'ala akan menfirmankan kepada Nabi Musa lan Harun ketika Allah mengutus keduanya kepada Fir'aun. Ini surat At-Toha iki ya. Faqaula lahu qaulan layyinan. Faqula lahu mongko dawuh sira kabeh wong loro mau maring Fir'aun qaula lahu layyinan dawuh kang lembut. Maka berbicaralah kamu berdua kepada Fir'aun, maksudnya Musa lan Harun dengan kata-kata yang lembut. Iki ana ndongone surat Toha 44. Ar-Rabi utawi kang kaping 4 iku ayakuna ing yen to ana. Ayakuna ing yen to ana sapa man saburon iku wong kang sabar, haliman kang saleh, sareh tegese lapang dada. Yang keempat, nalikane nuturi, nalikane amar ma'ruf iku kudu sabar lan duweni sopan santun. Li Allah Ta'ala krana sak temene Allah Ta'ala iku kala dawuh Allah Ta'ala fi kisoti ing dalem kisahe Luqman li Allah krana sak temene Allah Ta'ala iku kala ngendika fi kisoti ing dalem kisah Luqman wa umuri lan perintah bil ma'ruf wa umri lan perintah sira bil ma'ruf kelawan bagus wa annahu lan nyegah wa annahu anil mungkar lan nyegah sira saka kemungkaran. Wasbir lan sabar sira alama ing atase perkara ma'asobaka kang ngenani apa ma ing sira. Al khamisa lan utawi kang kaping 5 ayakuna ing yen to ana sapa wong iku amilan wong kang ngamalno bima kelawan perkara yakmuru kang perintah sapa man bi kelawan ma. Jadi yang keempat, hendaknya dalam menyampaikan amar ma'ruf itu disertai dengan sabar dan lapang dada, karena Allah berfirman dalam kisah Luqman, iki nek gak salah iki Quran surat Luqman ayat 17, dan perintahkan mengerjakan baik dan cegahlah dari perbuatan mungkar. Terus wasbir ala ma asobaka. Wasbir ala ma asobaka, dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu. Jadi nek amar ma'ruf nahi mungkar iku kudu sing sabar dilakoni krana kanthi sabar. Apa-apa saja yang menjadi kendala dilakoni dengan sabar. Nah, ini yang paling penting. Al-khamis, dan yang nomor 5, hendaknya menjadi orang yang mengamalkan. Jadi kapan merintah maring kebajikan, berdakwah, ya kan, iku
nek iso wong sing ngandani iku ya nglakoni. Nah iki sing paling berat, biasane wong iku iso ngandani tok tapi ora iso nglakoni. likaila yu ayyara bihi, supaya ora den ino. likaila yu ayyara, supaya ora den ino sapa wong yu ayyara kelawan ma ora likaila, supaya ora den ino sapa wong kelawan ma. wala yadkhulalan ora mlebu sapa wong tahta qaulihi ing dalem nisore dawuhe Allah taala. Ata'muruna sabil birri, ana toh perintah sapa sira kabeh annasu ing manusa bil birri kelawan kebagusan. wa tansawna lan lali sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe ni sira kabeh. Jadi ojo apa iku, supaya agar dia itu yang menyerukan kebaikan tidak dicela karena apa yang diperintahkan iku. Wong iso merintahno, iso ndakwai tapi ora iso nglakoni. Ya supaya dheweke mau sing amar ma'ruf termasuk dalam firman Allah taala, yaitu mengapa kamu menyuruh orang lain mengerjakan kebajikan sedangkan kamu sendiri melupakan dirimu sendiri. Iki ana ing surat Al-Baqarah ayat 44. Waruyalan den riwayataken an Anas ibnu Malik sangka Anas bin Malik anahu sak temene Nabi iku kala dawuh sapa Nabi, raaitu weruh sapa ingsun lailatul asriyabi ing dalem wengi den israake sapa ingsun. Anahu mongko sak temene Nabi iku kala dawuh sapa Nabi, raaitu weruh sapa ingsun lailatan ing wengi usribi kang den israake sapa ingsun. Rijalan ing pira-pira wong lanang tufradu kang den guntingi apa pira-pira sifahuhum lambene bil maqaridi kelawan pira-pira gunting. Fakultu mongko dawuh ingsun Rasulullah, man utawi sapa haulai man sapa wong haulai iki lawuk akeh ya Jibril. Dari Kanjeng Nabi ketika diisrokan iku menjumpai dadi weruh wong lanang iku kan ilati diguntingi dhewe. Terus Kanjeng Nabi takon nang malaikat Jibril, ya Jibril, sapa iku? Kala mongko dawuh sapa malaikat Jibril, khutbah umatika. Khutbah iku pira-pira tukang khutbah umatika ing umat panjenengan. Iku umat panjenengan sing gawenane khutbah Jibril. Alladzina kanu kang ana sapa wong akeh iku ya'muruna perintah sapa wong ya'muruna nas perintah sapa wong anas ing menungso bil birri kelawan kebagusan. Wayan sauna lan lali sapa wong anfusahum ang awake dhewe, tegese kathok pedang ngarep guri iso khutbah ora iso
lakoni wahum lan utawi wong akeh iku yatlul kitab maca sapa wong alkitab kelawan ing kitab afala yaqilun apa ora mikir sapa wong. Nalikane Kanjeng Nabi iku Isra iku menjumpai wong sing digunting dhewe apa ilate. Terus Kanjeng Nabi iku takon nang Jibril, sapa iku Jibril? Niku Kanjeng Nabi umati panjenengan sing senengane khutbah tapi ora iso nglakoni apa sing di khutbahno. Iku pembalasane yaiku ilate dhewe diketok-ketok dhewe. Lanjut. Wa qala qatalan dawuh sapa qata dzukira lana an fitaurati maktubah. Dzukira lan den critakake maring kita. Dzukira lan diceritakake maring kita an fitaurati. Sak temene iku tetep ing dalam kitab Taurat maktuban utawa perkara kang den tulis. Ya ibnu Adam, he anak Adam, tuzakkaru bih elingo sira kelawan ingsun watan sani nanging sira nanging lali sira ing ingsun. Watada'u ila tafirro minni watada'u lan ngajak sira ila tafirru lan ngajak sira marang ingsun ila tafirru nanging mlayu saking ingsun faya tulah mongko banget dawane apa barang tadhabuna kang nuju sira kabeh ilahi maring wallahu a'lam bissawab.